Kukuruyuk, kukuruyuk, lopok sepi ayam kurang bali. Ing desa tentrem biyen ayem, saiki malah dadi problem. Ayam ilang saben malem, warga bingung tambah serem. Siji loro durung krasa, saiki wis dadi perso. Ati was-was saben dino, ora iso turu mergo kuwi to. Pak RT langsung kumpulo, warga Tegalunggu bareng yo, ngrembug perkara sing ono. Ayam ilang kok tambah akeh lo. Ana sing nuduh tanggane, ana sing curiga kancane, nanging durung ana buktine, malah dadi rame omongane. Ayam ilang maneh, saben wengi mesti wae. Warga kumpul nganti kesel, nanging durung ono hasile. Ayam ilang sopo sing gawe, kok wani mlebu desa kene. Yen pancen kowe wong kene, ojo gawe rusak tentreme. Sing rondah malah turu wae. Sing cerewet paling banter suarane. Sing nuduh wong liyane, nanging durung ngerti salare dhewe. Kadang sing cedak ora krasa, Sing adoh malah disalahno. urip rukun dadi goyah yo, mergo perkara ayam sing ilang kuwi lho. Ayam ilang dadi krito, ngilangke rasa percaya kuwi lho. Yen urip mung curiga, tentrem bakal angel ketul. Ayam iso bali maneh, Nanging rasa percaya, yen wis ilang ora mesti iso bali maneh. kukuruyuk, Fati